Nur. Terima kasih. Ya bener nek pondok pesantren Mutah apa gitu. Al-Mutahsyar. Nah, betul. Iki mau gono pamudutan mari kangen saka Pak Gatot Mudi Laras. Lan uga ana Mas Asmara Santo. Yo, Mas Asmara Santo minggah wonten ing pepanggungan diiringi mari kangen, ya, Cak. Yo, Mas Asmara. Mari kangen, Mbah. Oh, Pak Asmara. Selamat malam Pak Asmara Santo. Sugeng dalu Mas Dalang. Iki bisa to. Madhep rene. Alah. Tibake bolone dhewe kae ya. Walah, moga-moga sehat waras laris. Amin. Nggih. Iki Pak Ketua. Nggih. Mas. Ya kerawan Mas Dalang Ganden. Betul. Anu, tunggu. Nggih. Yang rambutnya abang niku. Kali Mas Fahri Purnama. Ayo ri, ning dhuwur ri. Mas Rudi ya. Nggih, kula dhewe rada pangling wau. Iki jane iki kamera iki. Lah aku klebok iki lho anak iki. Ngono lho. Ya. Tembang napa, Pak? Nggih, kula. Nggih. Sing gampang-gampangane Nggih. Loro Asmara. Loro Asmara. Nggih. Sapa iki? Yo. Ayo tuh. Mbah sapa? Aku ki ora mbah. Mang milih sinten? Lho nggih niku anu napa suara terbesar. Nah, Pak Niken. Nggih. Pak Wo putih Pak Wo. Pak Wo putih Pak Wo. Tiga. Oh nggih. Mas Moro. Dalem Niku digandeng no. Salam sahabat. Sip. Ya. Yo, Loro Asmara nggih. Nggih, Monggo, dados. Yuk. Channel Mas Abbas, Mas Malik. Ada Malik official sama Demang Channel TV. Sing kono sapa kae? Demang Channel. Oh iya. Lali.